Iki cah, aku berada di desa Wajak Kidul dan di depan nanti ki ada gapura perbatasannya ya. Nah, iki pas gapurone kayak tulisannya Wajak Kidul. Nah, di depan nanti itu ada opo yo lek ngarani tangga 1000 apa candi ngono ya. Aku kok lali. Aku kadang ngomong piye ngono aku kleru. Ya sing pasti kuwi enek tempat nggih wisata ning arah pegunung, pokok dalane kuwi munggah ngono lho bolo. Enek tanggane kabeh akeh. Dan iki gapurane sebelah kanan iki. Nah, kuwi gapurane. Kuwi jenenge apa ya? Aku kok ndak patek eroh ya. Lali ngono lho. Nah, iki arahku ngetan dan di depan nanti ada totokan pertigaan. Iki aku tak ambil arah ngiri sing tembuse dari Balai Desa Junjung ya bolo. Balai Desa Junjung. Nah, tapi iki dalane ora kenek lurus tak soale sik enek jembatan sing tugel pas mbiyen kae rada suwe rung didadani. Dadi awake dhewe belok kiri ae. Nah, iki lurus engko wis tembuse lek ngiri arah Sanggeran lek ngalor engko iso tembus Pajak Lor,